wonten niku ngantos dadi Angsayun Wengker mangke juga dadi Pranaraga akhirnya dadi Ponorogo. Dadi bupati pertama wonten Ponorogo niku nggih menika napa Bathara Katong. Asal usule Riok niku nggih desa Kutuwetan niku termasuk nggih Ki Ageng Kutu niku yang menciptakan seni Riok Ponorogo ngantek tenar ngantos dugi luar negeri. Terus yang menciptakan Riok niku pertama Ki Ageng Kutu niku. Kami sekarang sudah berada di petilasan Ki Ageng Kutu guys. Petilasannya yaitu berada di tengah-tengah sawah. Ki Ageng Kutu ini merupakan pencipta budaya Reog yang ada di Ponorogo untuk pertama kalinya guys. Meskipun banyak yang mengklaim bahwa asal-usul Reog adalah di Bantarangin, namun tidak untuk Mbah Jono selaku juru kunci petilasan Ki Ageng Kutu. Beliau mengatakan bahwa Reog berasal dari desa Kutu dan diciptakan pertama kali oleh Ki Ageng Kutu. Menurutmu, bagaimana guys? Komen di bawah ya. Namun sebelum kita membahas lebih detail lagi, alangkah baiknya kalian klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya agar channel ini semakin berkembang dan bermanfaat untuk orang banyak. Setuju kan? Nama Ki Ageng Kutu sebagian masih asing di telinga masyarakat luar, namun tidak untuk masyarakat setempat. Ki Ageng Kutu ini ada hubungannya dengan Raden Bathara Katong loh guys. Pasti orang Ponorogo dan sekitarnya tahulah siapa itu Bathara Katong. Yaps, yaitu orang yang mendirikan kota Ponorogo dan menjadi bupati pertama kalinya. Lalu, apa hubungannya Ki Ageng Kutu dan Bathara Katong? Silakan simak dan dengar baik-baik Mbah Jono selaku juru kunci petilasan Ki Ageng Kutu. Namun, kami agak sulit untuk membuat substyle bahasa Indonesianya guys. Tapi tenang, nanti akan kami uraikan tentang apa yang dikatakan oleh Mbah Jono guys. Nggih, nyuwun sewu kula para matur dhateng panjenengan benar sebagai yang wakil karo tarunang biyen. Kula nggih menika pintoya wontenipun yen menika petilasan yen menika Ki Ageng Kutu ingkang mangke desa Kutuwetan enten naminipun Surugubeng nggih. Nah, Surugubeng niku nami jeneng desa Kutuwetan, desa tertua. Asal usulipun desa niku hanya satu desa, Desa Kutu. Berhubung ada kemajuan penjajahan, sebab diberi penjajahan itu menjadi desa Kutuwetan dan Kutu Kulon. Ingkang manggon wonten ipun Kutu niku wonten mriki Kutuwetan sing bagian barat niku Kutu Kulon. Jadi desa niku kebelah dadi dua, Kutuwetan dan Kutu Kulon. Lajeng putih sadyaken niku manggenipun nggih wonten nggih menika perbasatan antipun tanah desa dok wilayah desa Kutuwetan. Manggenipun nggih wonten setengah sawah yang sak mangke nembe dipun rehab niki untuk ke depan untuk tempat yang wisata religi. Lah sementara niki sampun dibangun wontenipun tempat nggih menika kangge nggih menika istilahipun ritual berdoa mendoakan nggih menika leluhur kula lan panjenengan ingkang istilahipun berjuang wontenipun mujudaken desa Kutuwetan termasuk Kabupaten Wengker kula sak mangke wanipun dipun gantos Kabupaten Ponorogo. Lah asal usule Ki Ageng Kutu niku nggih menika saking Majapahit. Lajeng nggih menika manggen wonten Kutu piyambakipun dados nggih menika Demang. Lah menurut sejarah atau cerita piyambak niku mboten purun nggih menika Siba utawa mboten purun nggih menika Ndogo dawuhipun saking Ratu Majapahit nggih Brawijaya lima niku piyambakipun lajeng wontenipun kedadosan salah pendapat lajeng saking Majapahit utusan ingkang nama nggih menika Bathara Katong. Ingkang samangke manggon wonten Ponorogo. Menurut sejarah kita cerita niki bupati pertama wontenipun Kabupaten Ponorogo.
Dan Bupati Ponorogo niku arane Wengker. Wengker niku nggih sak kabupaten, termasuk mriki termasuk nggih Wengker. Nek lajeng nggih menika wontenipun Ki Ageng itu manggenipun wonten mriki. Lajeng petilasan ingkang sak mangke ingkang sampun terwujud niku wontenipun taksih wujud tanah wonten sawah mungkin nggih menika sak mangke rencana ke depan badhe dipun bangun mungkin jalan aset dipun nggih dipun bangun. Lajeng ugi ngaten piyambakipun ndoko wontenipun aturipun wonten saking kerajaan niku ndoko dawuhipun saking raja ratu lajeng saking ratu utusan ing putra jenengipun Grawat Katong dawuh ngoten piyambakipun kedadosan perang piyambakipun kalah utusan saking kerajaan Majapahit niku sak bala tentaripun kawon. Aipun piyambakipun berhubung boten wonten wangsul isin karo bapakipun piyambakipun bisa sideman sehingga nggih menika wontenipun ngene wonten ngene anu Merah Kali mangke daerah Ponorogo Ageng Mirah piyambakipun termasuk kiai upama sak mangke nggih sekutat manut sejarah ngoten niku saiki ngoten piyambakipun nglamar wonten pendamelan utawi nderek dados muridipun Ki Ageng Kutu. Saestu sampun dipun tampi daden wontenipun mriki piyambakipun kesengsem remen kalih putra putrinipun ingkang asma Niken Gandini. Ajeng Ki Ageng Kutu niki gadah putra 3. Nggih menika setunggal Niken Gandini, Sura Handaka sampe Sura Menggala niku kalih Sura Handaka niku 3. Putripun setunggal putri ingkang nami Niken Gandini iku aripun remen kalih nggih menika Bathara Katong. Saukipun remen piyambakipun nggih asal usulipun kuwi ngawula dipun tampi ning dalam hati kecilipun mbakmu gasah rasa dendam pengin kados pundi Kakang Kutu iki tunduk dalem nggih menika seba dhateng Ratu Majapahit Brawijaya kelima. Ning nyantanipun niku pangkat boten purun akhiripun dados peperangan kedua saranipun putra-putrinipun si Niken Gandini niku nggih remen dhateng Bathara Katong akhiripun dados istilahipun dados pacaripun. Lajeng nyuwun pirsa dhateng estrinipun dhateng Niken Gandini apa to sejatipun kekuatane bapakmu kesaktane bapakmu kok sembarang zaman ora dimomo sembarang anu isasa sing ngalahne. Lah saiki ngoten niku piyambakipun ndhawuhi dhateng Bathara Katong bilih kekuatane bapake wontenipun pusaka. Nggih menika condong rawe kaliyan Jabagdas kuwi luput pusaka. Sauge ngoten niku dipun colong pas Pak si nggih menika Ki Ageng Kutu wontenipun pesabinan nggih menika ulah tetanen piyambak wonten griya dipun colong wis putranipun Putri Niken Gandini dipun paringaken nggih menika di Bathara Katong. Sauge sampun kantuk gaman manut cerita niku piyambake wonten sawah dipun parani dipun tantang. Dene memang kowe ora gelem gambangane sowan nang Majapahit saiki njaluk kok. Lah wis arep nyapa karo wis cara tungane kowe kan wis seneng anakku dongane kok tumindak koyo ngono. Pokoke aku nyuwane awakmu nang Majapahit akhir aku panggah ora. Lah hubungan kekuatanipun nggih menika senjatanipun dipeta nggih menika Bathara Katong piyambakipun campuh saben perang kedadosan peperangan antos piyambakipun niku nggih istilahipun endi mawon sing anu nyatanipun Ki Ageng Kutu boten siap terus senjatane piandalanipun dipeta Bathara Katong akhiripun piyambakipun nggih menika murca. Murca wontenipun boten mati istilah nggih prajurit kathah sing mati sampun meninggal prajurit. Nek piyambakipun niku nggih napa niku campuh perang niku piyambakipun di anu musawanipun piyambak niku ya mati ning tanpa wujud muksa. Nah niku mungkin ngaten lah terus wonten niku kedadian wonten Gunung Bacin wonten Banjangan. Kan melayu wonten profesor dadi wit kepok gosong. Melayu malih teng Gunung Banjangan Gunung Bacin. Gendone Bacin ning tiyane mboten wonten. Niku
Wonten banjangan niku wonten taksih hubunganipun kalih Bathara Kala Suruh Gubeng utawa nggih Surya Kalam. Wontenipun sekilas wontenipun cerita, wontenipun kedadosan nggih menika napa niku Ki Ageng Kutu niku. Lajeng Geganang piyambakipun sampun kalah, akhiripun nikan kali ini dipun rabi nggih wonten Bathara Kala termasuk bupati pertama wontenipun Ponorogo niku. Wonten niku ngantos dadi Aryawan Wengker mangke juga dadi Pranaraga, akhiripun dadi Ponorogo. Dadi bupati pertama wonten Ponorogo niku nggih menika napa Bathara Kala. Mungkin sariyane wonten Setono Wetan. Mungkin sampeyan nurusi wonten mriku nggih wonten juru kunjunipun lajeng nggih menika menawi Ki Ageng Kutu sariyanipun wonten Banjangan wonten. Niku mengke juru kunjune Pak Nyoto upama sampean mriku kedah istilahipun niku nyekak wonten niku. Nyekak wong beto kembang ning sampean apa njaluk apa sampean mendoakan. Mun salah kaprah sampean umpama teng sarian duka Mbah Buyut sampean dengan Mbah jenengan niku sifate mendoakan mbok sampean njaluk napa-napa. Mangke carita mangke Gusti Allah ingkang gantos wontenipun panjenengan gadah niat sae niku nggih niku niatipun mendoakan. Dados wontenipun sekilas niku mawon yen mangke kula fotokopinipun kanthi hotel sampean mriki sampean pelajari kan lalu mendetail wontenipun nggih menika sejarah badhe ngantos wontenipun asal-usule piyambakipun tekan Riok napa wonten. Dadi tempat niku tempat belajar zaman peperangan kalih Ganu Riok niku. Asal-usule Riok niku nggih desa Kutuitan niku termasuk nggih Ki Ageng Kutu niku yang menciptakan seni Riok Ponorogo ngantek dena ngantos dugi luar negeri. Terus yang menciptakan Riok niku pertama Ki Ageng Kutu niku. Versi pertama niku ngene niku enten versi bantarane. Bantarane niku pun masuk Keri. Nggih, niku asline Ki Ageng Kutu, desa yang tertua Wengker seluruh mungkin Ponorogo. Mungkin sekarang niku petilasan termasuk tiang tangan niku niki mangke lek sahabat zaman menelusuri wonten marang niku. Termasuk Mbak Malang, Ki Ageng Kutu, termasuk niku Bathara Katong niku wonten. Jadi sajatine Ki Ageng Kutu wonten buku kalih niku mengke mawon. Kula saged nyutohne soalé kula niki termasuk sak Ponorogo juru kunjung Ponorogo dikumpulkan jadi satu pusatipun ing wonten mriki. Kebenarane iki jane piye? Tapi nggih liwat istilahipun ritual kebatinan. Tadi niku soalipun kan boten wujud to nggih niku niku sekilas niku ingkang sadaya sampeyan teng jenengan mungkin kata-kata saged mangke sing langkung saya termasuk masalah wontenipun Riok soalipun niki kula 6 bulan yang lalu niku saking Universitas Residen Jakarta mriki malah kula diajak teng Bali. Soalnya yang Surabaya, yang tinggi kali Pak Lurah, yang istilahnya mungkin untuk melestarikan antara kesenian Riok, Ponorogo dan kesenian Bali untuk ke depan. Nah berhubung tempatipun ini nembe dibangun, soalnya ini kan aset desa. Jadi tanah yang di tempat Ki Ageng itu tanah desa. Nah, tanah desa yang kemarin itu tidak terurus, soalnya membutuhkan perlu dana yang mungkin dana kan bertahap. Dan berhubung kemarin tahun kemarin ada corona, jadi bangun apapun mungkin di desa mungkin yang jenengan yo dialihkan nang kangge istilah pun kangge corona gitu. Mulai dari bulan ini sementara niku mboten enten bangunan. Niki pun sing dalan mengulon niku dana desa niku dereng akhirnya disampaikan masyarakat. Lah sing jalan masuk niku Papeng niku kula sing garap yen kula tapi cara hitungane niku hitungane nggih jadi masyarakat dan masyarakat piyambak. Sementara niku kacokotaken mangke kantor mungkin sampean waktu mengko bari nomor telepon kula mengke kula siapne fotokopi untuk pelajari. Tapi bukan hari ini sampai ngantos diari ya Mbak ya. Kok sampean pun sampai diganyakan ya. Iki rahasia. Jadi niku tidak orang itu sama disebar luaskan yo niku setengah iki larangan. Sampai dengan mengke
termasuk bendungan Bendono kuwi. Niki sarene niki lho. Niki zaman Browo. Niki pun ditandangi Pak Camat, Pak Lurah-lurah sing wonten hubungan gadah petilasan. Termasuk mriki niku asale bukan keri, soalnya pun niki ngenteni genepe kanca sing siap wonten niku, soalnya abot. Niki mungkin panas to, kan pelajari. Kalih niki urusane kalih keterangan batin. Jadi intinya gini guys, petilasan Ki Ageng Kutu ialah bertempat di Desa Kutu. Desa Kutu ini adalah desa yang paling tua. Terus ada penjajahan akhirnya. Desa Kutu ini terbelah menjadi Kutu Wetan atau Timur dan juga Kutu Kulon atau Barat. Untuk petilasan Ki Ageng Kutu ini berada di tengah-tengah sawah guys. Nanti kedepannya akan direhab dan dijadikan tempat wisata religi. Nah, asal-usulnya Ki Ageng Kutu itu sudah ada pada zaman Kerajaan Majapahit dengan kepemimpinan Brawijaya V. Namun, ketika itu beliau tidak mau tunduk kepada Raja Brawijaya V. Beliau memilih untuk independen. Ketika itu, Raja Brawijaya memberikan utusan kepada abdinya yang bernama Bathara Katong. Dan Bathara Katong ini adalah pendiri sekaligus bupati pertama di kota Ponorogo. Namun, waktu itu, Ponorogo masih bernama Kota Wengker. Bathara Katong menyuruh Ki Ageng Kutu ini tunduk kepada Brawijaya kelima. Namun Ki Ageng Kutu ini tetap kukuh terhadap pendiriannya, yaitu ingin independen dan tak terikat kepada siapapun. Akhirnya, Bathara Katong dan Ki Ageng Kutu berperang. Pada akhirnya Bathara Katong kalah guys. Setelah kalah, ia malu dengan Brawijaya sehingga ia pergi ke Desa Mirah. Singkat cerita, Bathara Katong ini akhirnya berguru atau ingin menjadi murid sang Ki Ageng Kutu. Dan beliau pun menerima menjadi muridnya. Ki Ageng Kutu mempunyai 3 anak. Yang pertama, Niken Gandini, yang kedua Suro Menggolo, dan yang terakhir adalah Suro Handoko. Setelah menjadi murid Ki Ageng Kutu, akhirnya Bathara Katong menyadari bahwa salah satu anak dari Ki Ageng Kutu mempunyai wajah berparas cantik, yaitu Niken Gandini, sehingga ia mulai mencintai Nyai Niken. Wih, tibae putrine guruku sing barep kok ayu temenan. Kok yo enek ae wong wedok sing ayune koyok ngene. Ketika itu, Nyai Niken juga melihat Bathara Katong dengan paras ganteng dan gagah, sehingga ia juga menyukainya. Bertemulah cinta pertama mereka. Iki ke sopo? Kok gagah tur ganteng men koyok ngene? Kat kapan bapakku nduweni murid sing bagus lan tur gagah koyok ngene? Singkat cerita, akhirnya mereka berdua saling mencintai dan berpacaran. Namun, di balik cinta si Bathara Katong ini kepada Nyai Niken, ia juga masih menyimpan dendam di masa lalu kepada bapaknya Nyai Niken, yaitu Ki Ageng Kutu. Dia berniat untuk menundukkan Ki Ageng Kutu ke Brawijaya V, namun dia tak mempunyai kuasa karena di masa lalu ia kalah talak berperang kepada Ki Ageng Kutu. Tapi si Bathara Katong ini tidak habis akal. Ia mendoktrin kepada Nyai Niken supaya memberi bocoran tentang kehebatan bapaknya. Tapi apalah daya, cinta memang mengalahkan segalanya. Dan ia memberikan bocoran tentang kehebatan bapaknya sendiri kepada kekasihnya, yaitu Bathara Katong. Dik Niken, yen kowe ancen tresno marang aku, tuduhno apa sejatine kang dadi kekuatane bapakmu. Kok gak enek wong sing iso ngalahke. Ibarat dibong ora kobong, disiram ora teles. Lan pusaka apa sing kang dadi cekelane bapakmu. Demi sebuah cinta, akhirnya Nyai Niken menjawab, bapakku anduweni pusaka kang asma Kiai Condong Rawe lan Kiai Jabadras. Setelah Bathara Katong mengetahui, akhirnya Nyai Niken disuruh untuk mencuri pusaka bapaknya tersebut dan memberikan kepada kekasihnya, yaitu Bathara Katong. Dik Niken, yen kowe isik tresno marang aku, jupuken pusakane bapakmu terus wehno aku.
Nyai Niken tidak tahu apapun tentang masa lalu Ki Ageng Kutu dan Bathara Katong. Akhirnya Nyai Niken tetap menuruti kekasihnya. "Kakang Mas, opo sing kang dadi penjalukmu?" "Tak turuti." Akhirnya pusaka tersebut dicuri oleh Nyai Niken, yaitu anaknya Ki Ageng Kutu sendiri. Ketika beliau berkebun, kemudian pusaka tersebut diberikan kepada kekasihnya Bathara Katong. Pusaka sudah ada di genggaman Bathara Katong, dan ia menghampiri Ki Ageng Kutu di pesawahan dan mengatakan, "Ki Ageng Kutu, ayo dadi abdi ning Raja Brawijaya saiki." Ki Ageng Kutu menjawab, "Urusanmu apa? Ngangkon aku sing mangkono. Kowe wis nyenengi anakku, lamun akhire malah dadi kaya ngene." Bathara Katong pun menjawab, "Ya wis lek ngono, ayo perang mangkene." Namun pusaka andalan Ki Ageng Kutu ini dibawa oleh Bathara Katong sehingga beliau kalah perang dengan Bathara Katong. Beliau tidak mati, hanya moksa, dan pusaka yang dibawa Bathara Katong pun juga moksa. Setelah Bathara Katong berhasil mengalahkan Ki Ageng Kutu, ia akhirnya menikahi Niken Gandini dan akhirnya ia menjadi Patih Wengker, dan Wengker berubah menjadi Ponorogo dan berubah lagi menjadi kota Ponorogo. Bathara Katong menjadi Bupati Ponorogo untuk pertama kalinya.